Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Niki kula jawabaken ingkang umum sing menika tapi enten kesesatan sing waca nggih sing didamel bacaan menika terus karomah-karomahan sing ingkang boten enten napa mencelat menika niki bacaane asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi, ya Rasulullah, kula nyuwun karomahipun Sultan Aulia Syabdul Qadir Waliullah. Niki kenyataanipun sesat nggih. Dengan amal-amalan nggih menika sing kula sampaiaken kala wingi menika. Lah niku nggih sesate niki nyoto nedhi karomahipun Sultan Aulia Syabdul Qadir Waliullah. Senajan Sultan menika mboten angsal ditedhi. Niku mboten enten ayatipun Allah di dalam Al-Qur'an menika sanjang kados ngoten mboten wonten nggih. Senajan sultan mboten angsal ditedhi. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menika angsal. Karena Allah ingkang nyuruh meniku. Lah niku nggih. Niki intine ilmu jawaban kalau wingi menika nggih niku wau sing enten ngajeng niku sesat. Sing boten sesat sing pundi? Lah niki sebeneranipun nggih sing umum nggih sing niki. Moko niki singen disengetaken digantos ajaran sing niku wau. Sing nedhi ten Sultan Aulia Syabdul Qadir Waliullah. Muter-muter kados tiyang gendeng mboten enten napa mencelat. Amalane nggih meniku kejib nasor, kejib kopi lah niku nggih. Wis menika wis niki kesesatan niku wau. Lah sing mboten sesat niki asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Allah, kula ya Allah Datuh Ar-Rahman Rahim kula nyuwun barokahipun panjenengan. Lah niku nggih. Niki sesungguhnya ingkang boten sesat. Amalane napa niku? Lah niku. Amalane ingkang nggih disuruh dhateng Allah melalui Al-Qur'an. Bersolawat, istighfar, bertasbih, berzikir, bersyahadat. Lah niki adem-adem toh. Niki kunci utama sedanten sing kula waca niki wau kula sampaiaken dhateng panjenengan. Kuncine sedanten niki nggih benjing sampean mlebet surga nggih melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah niku nggih bertasbih panjenengan nggih semerap panjenengan. Alam-alam niki ibadahe bertasbih. Lah niku berzikir sampean nggih semerap panjenengan. Nedhi ngapura dhateng Allah atas kesalahan perilaku sehari-hari niki mboten eling sedetik niku mawon dhateng Allah nggih termasuk nggih dosa. Maka beristighfar, bersolawat, bertasbih menika nggih. Nah niku bacaan gampang mudah mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah, ya Sayyidi, ya Allah Datuh Ar-Rahman Rahim kula nyuwun barokahipun panjenengan. Lah niku nedhi ten Allah melalui ayat niku wau. Mudah. Nggih, mboten usah muter-muter. Mboten usah sot-sotan. Panjenengan lampahi mawon niku wau, amalan niku wau. Sampeyan dados amalaken. Lek enten tiyang jahil ten panjenengan melalui bacaan karomah sing ngajeng nika wau. Mboten usah ngesot sampean, mboten usah gerakno tangan sampean. Insyaallah dereng nyampe meledak yambek enten sing kados meledak meniku. Nah niku panjenengan nggih tergantung panjenengan mangke ingkang ngartekaken ilmu niki. Niat ingkang sing pundi panjenengan nggih panjenengan lampahi. Namung kula saranaken nggih sing akhir niku wau mawon.
panjenengan damel istiqomah niku saged putra-putripun panjenengan dados diakui sebagai umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, baik di alam kubur, asal surga kubur maupun di akhirat sana. Tentunya mawon ndamel wirid niku wau. Lek dikatakan wirid tapi mboten didamel keimanan dhateng Allah. Nggih niku wau mawon. Ingkang sae saene ingkang paling sae. Krana niku mboten enten ingkang sing kados sirik-sirik menika. Cukup nglampahi mawon. Kados umum kados ingkang disyariataken. Namung niku panjenengan waca, panjenengan damel istiqomah. Karena kita hidup di dunia ini banyak orang-orang yang jahil di sekitar kita. Lah niku nggih. Maka niku wau kula sanjangaken dhateng panjenengan. Kula baleni malih kersanipun panjenengan mangke lek ningali keimanan niki ten YouTuber, walaupun kula mboten YouTuber, mung kula sekedar nyampeaken hak ilmunipun Datullah Ar-Rahman Rahim. Kula bacaken malih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Allah ya Sayyidi Datullah Ar-Rahman Rahim. Kula nyuwun barokahipun panjenengan Datullah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Amalane nggih selawat, amalane nggih bertasbih, amalane nggih berzikir. Nggih, mudah mawon ingkang panjenengan mengerteni niki perintah Allah ingkang sanjang melalui kalamnya Al-Qur'an menika. Dadosih wirid niki boten enten kesesatan, boten enten kesirikan, boten enten kekafiran. Lah niku nggih. Nggih tos pundi mudah 5 menit panjenengan pun ansal ilmune. Ilmu ingkang sesungguhnya diridhoni dhateng Allah ten donya, ten alam kubur lan ten akhirat. Pun ngertos cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.